Pilih perkawinan merupakan sunnah, sunnatullah, sunnatullah fil kaum fi kaunihi. Dawuhipun Allah subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah kang wis nyiptakno pira-pira jejodonan lanang wedok, mim lan plus nih, plus lan mim, kullaha kabeh, mimma tunbitul ardu sangka sing ditukulno dening bumi, kamin anfusihim sangka awake manungsa, wa mimma la ya'lamun, sing perkara-perkara sing mereka ora roh. Iki iso napa ngetokno biji-bijian, iso ngetokno anak, iso produksi barang apa, bahkan iso mlaku. Jadi kudu ana pertemuan antara zauj lan zaujah, antaranipun ada ana loro minimal. Wonten pertemuan kalih. Nek wong barat utawi wong napa nggih, wong umum malih sanjang semua perkara itu harus ada tiga dimensi. Tapi teng ayat ini Allah sang ngendikaken cukup dua dimensi. Bahkan Allah ngendika inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun. Adam tercipta dari turab, tidak ada yang lain. Ini aneh, tapi ini wis pun takdir Allah. Cara Mbah Mun, perkara iku ana sunnah kauniyah, artinya hal yang lumrah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi yo kadang Gusti Allah nyiptakno niku aneh-anehan, nulayani kelumrahan. Orang yang kawula muliakan, niki hanya Allah yang bisa itu. Kalau manusia bikin nopo nggih, bikin mobil, tak bikin nopo speaker, bikin apa namanya HP, mboten saged gawe sing ora lumrah nggih. Nek gak lumrah yo ukut dan rusak. Nek ora ngikuti pedoman, pedomane menggunakan HP, pedoman menggunakan mobil, rusak. Tapi nek Gusti Allah saged sing lumrah, sing sunnahe, yo saged sing mukhalif dhateng sunnah. Mulane nabi-nabi niku dipun paringi mukjizat sing supaya ngeling bahwasanya apa-apa yang lumrah, yang biasa terjadi, yang adat ini juga ciptaane Gusti Allah. Ojo kok sing mbok arani ciptaan Allah iku sing aneh-aneh tok, sing khariqul adat tok. Kita belajar, anak kita belajar kok dadi pinter iku lumrah. Kadang-kadang wonten ora belajar nanging pinter, nggih wonten. Tapi aneh, kita lewat nopo, lewat nopo, ditulung kali baik, dipun nopo, mboten paham. Para kang kawula mulyakaken, dan iki alhamdulillah perkawinan dinten iki merupakan anugerah saking Allah SWT. Tasyakuran wis kawin wis pirang wulan. Nah, 3 bulan, 3 bulan pas kawin nengok ya, Mbak, iki wis ono istilah lockdown tak nopo kami. Alhamdulillah, tapi nggih ya, Mbak, pinter nderek teng pondok tesih mulang teng pondok. Dia ora ketara nek wis kawin ya, masane kawine anyar. Para kang kawula mulyakaken, terus wonten ing mriki kawula ngrasaken mawon bilih perkawinan iku sunnah Allah kanggo kawula, kanggo alam kabeh iki kudu ana perkawinan. Nek gak kawin yo mandek kan. Gak iso obah, gak iso produktif, gak iso berkesinambungan. Mungkin nggih kira-kira 17 Agustus nggih. Alhamdulillah. Kula niki nggih lahir 17 Agustus. Tapi nemoknone boten dari awal. Abah kula nyatet tenggene pinggire mujarobat ngeten, kertas kitab mujarobat niku kula lahir 8 Rabiul Awal 1383 Hijriah. Boten disebut masa ini. Akhirnya kula teng KTP ta napa iki tertulis Mei, saking bodhone boten ngertos, dadi bodhone kaliyan santri juga berikut boten ngertos nek kula iki 17 Agustus. Nah, terus akhirnya saniki ana Google, ana macam-macam, kula ngengken lare sing pinter tanggal Sabtu Kliwon apa itu 8 Rabiul Awal apa 1383 Hijriah itu kan almanak Masehi piro? Alhamdulillah saya ini gampil, gampang. Nah, ini 17 Agustus 63. Alhamdulillah. Nah, ketemu para kang kawula muliakan, terus niki 17 Agustus itu kula nukil mawon cerita dari Mbah Mun nggih. Nah, 17 Agustus niku zaman kemerdekaan itu pas tanggal 8 Ramadan nggih. Yang itu Pak 8 Ramadan. Nah, niku berarti napa namanya? 17 Agustus kemerdekaan nggih sami kalih nuzuli Quran utawi bi'tsah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi diwalik, nek nuzul Quran niku 17 Ramadan, nek niki 17 Agustus kemerdekaan. Nah, nek nuzul Quran 17 Ramadan tanggal 8 Agustus. Nah, ini nuduhno Indonesia niki napa nggih potensi besar untuk diridhoi oleh Gusti Allah. Allahumma amin. Iso cocok kalih pas tanggal kautuse Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Niku wis banget napa? Banget ajibe nggih. Banget Allah Ta'ala ngeki ayat ayat takwiniyah, ngeki apa namanya? Tondo-tondo sing jelas. Saniki wingi-wingi kita diuji kalih Allah gede-gedenan. Oke, mau dipun critakaken sithik, kathah tiyang mengkritik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kathah tiyang ingkang mencaci maki habaib, ini apa nggih? Mengeksekusi dan seterusnya. Ini kelewatan, sangat berkelewatan. Tapi kok yo masa sing cinta habaib tambah kathah, tambah kathah. Alhamdulillah. Digenjat tambah mulya. Nggih napa nggih? Alhamdulillah. Padahal semboyane PKI niku riyen pondok bobrok, langgar bubar. Nah, napa malih? Santri mati ngoten niku. Iku semboyan PKI. Klepon lelepno pondok-pondok. Alhamdulillah ngantos sedikit, maksudnya dikelepno, dibakar. Alhamdulillah. Nah, pondok-pondok masih eksis, senajan sekolah dereng mlebet, pun sami mlebet santri nggih Pak Makmum. Alhamdulillah. Malah iso asik ngaji lillahi ta'ala nggih. Ora ngaji krono sekolah, krono ijazah. Balik kuno maneh, alhamdulillah. Justru balik kuno maneh iku sing dadekno menang. Kita menang PKI riyen, masalahe pondok-pondok niku tasih kathah sing dereng formal, dereng kathah kurikulume nggih. Iku sing dadekno penerpaan keikhlasan benar-benar terjadi. Tapi nek mun kathah sekolahane iki kirang saged didik keikhlasan, angel. Nuturi tok nggih gampang nggih. Tapi praktekane angel. Wau sanjange Pak Imam Sitore, pondok niku teori jenenge nggih. Nah, sing angel iki nek praktek. Nikah itu rumangsane anggere limang rukun nikah selesai. Angel ya. Kudu ana macem-maceme, kudu ana apa? Selametane, kudu ana macem-macem ini teng masyarakat. Orang kang kawula mulyakaken, dus nikah merupakan hal yang lumrah ya. Ono wau Nabi Adam apa namanya? Sing aneh-aneh wonten. Nabi-nabi niku kabeh rabi nggih. Sing dereng rabi niku Nabi Isa. Mulane Nabi Isa niki karena melarate, Nabi sing paling melarat niku Nabi Isa. Niku saking melarate, boten saged kawin teng dunya riyin. Benjing badhe didunake teng bumi dados pengikute Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados penasihate Imam Mahdi, bahkan dados MA-ne menawa. Dados napa? MK, MA. Hah? Mahkamah Agunge Imam Mahdi. Yang baik gadah hukum sing benten kalipun teng kitab-kitab samangke. Niku pun diizini kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku mateni babi. Mateni kabeh babi. Babi kudu dipateni. Itu Nabi Isa. Nah, Mahdi sing ngamalaken nggih. Apa namanya? Mecah salib, yaksiru salib ya, ono apa gambar atau ini patung simbol agama Kristen lah nopo mesti kedah dipun pecah. Wa yaqtulul khinzir wa yadha'ul jizyah, menghapus hukum jizyah. Artinya wong Yahudi Nasrani kudu masuk Islam, selain masuk Islam nggak diterima, alternatif jizyah nggak diterima ya, upeti boten ditampa. Orang kata rumiyaken Nabi Yahya pripun, kila nggih kawin, kila nggih boten kawin, wallahu a'lam bissawab. Tapi rata-rata seluruh nabi itu apa namanya, kulluhum ini mutazawwijun nggih. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan wa arsalna min qablika rijalan wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Dipun ayate supaya kula. Wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah, kabeh nabi-nabi niku duweni istri lan duweni keturunan. Artinya wong normal nggih. Ya, wong-wong sing normal. Enten nabi niku panutan. Jadi nabi-nabi niku lebih banyak amaliyahnya ketimbang mulang nggih. Lebih banyak amaliyah ketimbang wah, masalahnya panutan. Nek wong alim kadang-kadang lebih banyak mulangi atau ilmu ini. Masalahnya murid-murid ilmu sing wis wakeh sing dadi kitab gede-gede kok. Mosok gak ono sing mulang nggih. Jadi kekurangan amal, nah ini kedah ono sing menjembatani kok ilmu amal. Kedah ono sing saling bantu membantu, ono sing tukang taklim, ono sing tukang dakwah, ono sing tukang amaliyah. Jadi monggo kita bantu-bantu, nah, untuk kesejahteraan umat Islam, untuk kejayaan Islam di bumi Indonesia. Allahumma amin. Wow, Pak Imam Sudah ngomong kali kula yang baik nanti mimpi sedherenge wafat abah kula, mimpi saged panggih abah dengan ruangan khusus, apa pakaian putih, sing menyambut yang abah kula nggih pakaian putih niku di napa dijogo kalih tiyang-tiyang kathah, tapi Pak Imam saged mlebet. Ini sing jogo ruangan niku kok ngangge bendera merah putih. Ini muga-muga bendera merah putih Meduna Indonesia ala izzil Islam wal muslimin. PKI lan Kristen muga-muga ora iso menguasai Indonesia. Allahumma amin nggih. NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ojo sampai negara Kristen, ojo sampai negara komunis, ojo sampai negara Cina, ya. Nah, Konghucu dan seterusnya, sing berkuasa muga-muga tetap Islam. Allahumma amin. Niki mboten dolim, mboten anti nasionalis, niki justru ngeki apa tempat yang sewajarnya, yang lumrah, karena kita adalah mayoritas. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Allah ihdina mustaqim. Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.